ngaturaken sugeng dalu sugeng panggen malih kalian warga geng sandiwara ketoprak gaya baru yi budaya ingkang dipun pangarsani dening Bapak Kodri utawi Ibu Siwit Juliati. Para pamirsa sasampunipun uyon-uyon manusuka kagem anglipur rawuh pinasami ing pagelaran kita ing dalem nika seni paguyuban ketoprak Wahyu Budaya badhe manyukados salah satunggalipun tari gambyong gagak enggal gambyong padianom ingkang badhe dipun tindak dening seniwati kita warga tunggal ketoprak Wahyu Budaya namung semanggeng kesedanan Bapak Prajogo nuwun. Thank you.
Sekarang ini
Baratdaya apa Sari, Sari, Sari.
sakit.